Aku suka Ketemu maneng ambek aku Taufik CS dalam acara Ada Apa di Surabaya. Ono opo nang Surabaya. Kali iki awak dewe kok kali iki. Kali ini aku ngejak awak-awakmu nang tempat rumah makan terbaru. Sing duwe iku salah sijine iku artis Mas Igun Gunawan ya jenenge. Kepingin ro jerone koyo apa, regane koyo apa, rasa panganane apa? Kemon. Lu antri. Tasakno langsung mlebu, ternyata rame. Enteni rek. Ayo, melo ae antri. Sono regoe itu udang balado regoe kan sing baru harga-harganya sudah tertera nang apa ya monitor apa LCD tinggal bingung iki macam menu-menune dan harganya. Wah iki yo ono buncis cumi lho niku cumi iki sambel apa iku lho iku sambel tok iku ngarane lambe ndower iku tapi seger iki apa iki mbok balado sing dia iku balado udang balado iku super ya pedes-pedes paling ya masuk lho Oh yang minumnya belum mbak? tuh ngono macem-macem kan menune pedes-pedes ono sing gak pedes ono gawe kerupuk tok mek sego. Iki tuan ayam nih tuan ayam goreng sapi sapinya kosong Oh ada daging, ada paru, ada kulit lengkap ini apa ini isinya kita dapat nasi, ingredientnya terus kuah kari, terus buncis, sambal, ebi, serundeng sama kulit. yang ingredientnya kecil di sini ya ya udah wes ini 2 ST-nya 1 ST-nya bisa pesen di kasir ya. oh ya sorry beda ya berarti ya Ya, beda. kalau nasi jagung itu buat apa Ini bisa pilih sih kak, nasi biasa apa nasi jagung. harganya sama Ya, oh sego jagung apa sego putih kamu sego jagung sego putih oh sego putih sego nasi putih semua aja 2 Pakai sambal terasi apa bawang? bawang aja kamu apa wis terasi apa oh si jenis terasi si jenis bawang oke Nasi putih biasa semua ya? simpel kan satset gak ruwet masuk antrine dawa yang penting mari ini madang ciak badok bahasamu ojo lali daerah Tegal Sari rek kembaliannya kurang 1.000 nanti nggih gampang iya oke wayai mangan gak apa-apa antri ket mang tapi terbayarkan dengan iki tolong digawa air mineral siji lon lu koncoku iku mak mangan kulit gak dipangan iki ojo kulitmu dipangan kulit iku renyane rek wah mantep rasa buncis jos kulitnya renyah gurih wes ndang mrene rek nang nasi kulit Pak Igun Jalan Tegal Sari daerah Tegal Sari Jalan Pregolan wis Surabaya celase duduk liyane lho rek wis rek sampai ketemu nang acara Taufik CS liyane maneng ya